mau tanya nih, klinik pengobatan tempat sampean berobat itu apa ya? Oh, klinik pengobatan Karisma Dr. SM Haryanto. Beragam penyakit seperti stroke, jantung, asam lambung, liver, ginjal, asma, kencing manis, kolesterol, linu, rematik, dan lain-lain ditangani dengan tepat sehingga cepat sembuh. Wah, hebat itu. Tapi kalau masalah kulit wajah bisa enggak, Mbak? Bisa, di sana juga ada klinik kecantikan loh. Masalah pelangsingan, penundaan ketuaan atau anti-aging, hingga perawatan wajah. Telah hadir di Kota Kediri, klinik pengobatan Karisma. Klinik yang ditangani oleh dokter ahli dan berpengalaman, melayani terapi akupuntur, konsultasi kesehatan, herbal terapi, perawatan wajah dan perawatan pasien di rumah. Hubungi langsung Dr. SM Haryanto Akupunturis Diploma Ciptek, Jalan Kiai Mojo 6 Kediri, Utara Hotel Penataran Jalan Doho Kediri. Telepon 081234135116 dan 0354686894. Jam praktek jam 8 sampai 10 pagi dan jam 5 sore sampai 8 malam. Habis minum kopi lanjut makan sayur bayam itu pasti. Enggak ketemu sampean sehari, terasa 24 jam asti. Jarine sopo? Ya jariku toh, panjenengan yangku. Kita aku mau dijaluk iki lho. Apa? Pak Kiro selak pulang. Apa? Minta uang. Minta uang. Karo sik. Ngene. Kanon sik. Enggak, sampean kan duwe uang ya, uang sampean sing kiwa terus uangku sing tengen dikekne gitu. Dan tau, kita tenanan ki. Oh, tenanan. Not sampean kek sik. Piro 50? 53. 53. Kok bisa lah. Terima kasih untuk kawan-kawan yang masih bergabung dengan kita. Jangan lupa kita buka jalur telepon. Monggo jalur teleponnya juga. Sunaryo Naryong Rendeng. Rendeng Tulung Agung, Ibundang, nggih Nisrina. Monggo yang mau bergabung lewat telepon. Monggo ingkang mau telepon. Langsung kita terima. Tinggi. Halo dangdut. Pertining basa Jawa. Ya, Mbak Ropin, Mbak Ropin Karangrejo. Ropin. Dalem Kang Mas. Ngene ya diajeng. Pripun Kang Mas? Sarening sliramu kuwi calon garwa nomor 3. Nggih, pripun? Iki aku bakal nyuwun pirsa karo panjenenganmu ya wong ayu. Kang Mas kates. Oh. Udah wis gatel. Oh, gatel. Oh, gatel. Oh, jadi cepret. Iya, lek gatek salame ki sapa timbangane mumet ya. Monggo Mbak Ropin. Kang Mas. Aku mikir sampean iki mangku anak tak tipu mangkane yo katek ae. Heeh. Ya salame ki sapa wong ayu? Kagem Bu Tunjung Merah. Ya. Nggih. Mas Mardi. Mak Nani. Iya. Mbak Sarwati. Mami Yopi. Ngapih ya Kang Mas ya. Iya, Yayi. Garwane pun Kagem kakak. Mbak Asmi. Nggih. Lagi musik lihat nggih Mbak. Boten. Langsung tak jawab, boten. Alasan besok ya Boten. Sanese mau. Ropin garwa kinasihku, besok upama ora kuat ya ta. Engko lek dia tak takoni, piye sayang bengi iki piye ndak kuat Mas aku mlayu ning nggon sampean engko bar kok sampe balik rene neh ngono lho ya. Oh ngoten Kang Mas. Oh siap kok Kang Mas. Iya. Nggih. Kagem ayang semangat nggih gawene. Iya, Nduk. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Mbak Robin yang sudah bergabung dengan kita hari ini. Oke, terima lagi. Halo Halo Dangdut. Dangdut Butik Kandat. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Werdining basa Jawa. Werdine basa Jawa. Wardine basa Jawa. Inggih badhe nyuwun pirsa. Nggih ta? Nggih. Pindho menika menapa? Pindho. Pindho bahasa Indonesianipun menapa? Ngapunten nggih. Ngapunten salam Monggo kemawon. salam. Nggih. Salame nek wau kalih Mbak Ropin nggih. Salam kenal kalih Mbak Ropin. Nggih. Bu Parmi. Nggih. Mbak Mas Babang. Nggih.
Terus maineni, Nggih. buka malu, Heeh. jeng mantili. Heeh. Niku lho. Mbak sinten sing pare niku Mbak Endang peteng. Nggih. Mbak Endang peteng niku sanes pare niku Kali Pare Malang Selatan. Oh, kali pare nggih. Nggih. Bu Siti nggih sing pare nggih. Nggih. Nggih, pun sedaya kemawon nggih. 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 Kedul kali jengasti pun cedek-cedek kali ledul Mboten. ditempel temu. Wah, Bu. ya niki lek mboten kula templeki, kula mboten kula sidiki nesu kok malah. Boten Bu, saya menjauh sudah. Alah, pret. Ditempel temu mengke. Pret. Nggih pun. Nggih, matur Matur suwun. mawon. Nggih. Matur suwun. Nggih. Ledul jengasti Nggih. selalu. Amin. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nggih. Putih Kandat sudah bergabung dengan kita. Nanti Mama Yopi mengdi ora muncul neh. Belum bisa. Ini Mama Yopi mang dinteni ya. wis Mama kaya. Yopi. Ayo Dang. Pupuk panas Mama Yopi. Pupuk panas Dang Nggih. CPP engko ben garing. Rudi Luhur. Pikachu Jombang nggih. Nggih. Dewi Lestari. Dewi Lestari sugeng siang. Nggih. Oh. Mbak Suci masih belum Ayo, bisa. ya. Di mana ini Kagem Sedoyo? Oh nggih. Oke, so. Bisa. Halo Dangdut. Halo Dangdut, Pertining basa Jawa. wargine basa Jawa lek Saking begelen serengat lek. Begelen Srengat. Nyuwun menika basa Jawinipun pindho. Menika menapa? Basa Indonesiane. Niku lek mboten kelantu mimpi lek. Salah. Salah. Wangel mengko. Monggo, Salah. salam. Salam. Salame kagem sedanten lek Nggih. pendengar radio SFM. Nggih. Selamat siang. Nggih. Oke. Ponggok letoh lek diwingi lek. Jere enek. Hujan angin, ya. Enek angin puting beliung ya ta. Pentel munyer. Kuwi ponggok bareng itu sudah nawu ya enek. Ya semoga-moga. Ijine mahku ora lek. Semoga-moga lek enek udan makane lek enek udan angin kabeh ndang aja dipoto malah padha nyuwun ngersani Gusti supaya angine sumire saka desa kono ngono. Mugi-mugi di tepene lek sang Ya, Nggih. Nggih ngoten niku. Nggih. Pasti Dalem. pripun kabare Mbak? Alhamdulillah saing. Sida lek. Ya sudah, ya. Hah? Karo kuwi Yo entek kusokal. Entek apa nih? Oh tak tukokne sapi. apa nih, entek irunge? Ora tak tukokne sapi. Sapine sapa? Bolong loro ya. Ora tak tukokne sapi loro. Sapine sapa? Ngono Tapi kira- iya. Ora ning omahe dhewe sapi loro. Kagetku lek sapi tank weh. Kudu ora tak tukokne sapi loro. Wis aku dhewe njaluk ora cincin njaluk sapi. Pret. Jaluk wae. Mas ngono. Lah wis tak tarik. Sampean nyuwune apa ya ta? Bareng ngono dhek. Lah nganti aku nyanyi tengan bang cempoko. Kowe emang tak nyanyekne emang dhek njaluke sapi ya wis. Sapine sapa? Sapi ile. Lah iya. to. Nggih. Iki sampun nggih? Nggih, nggih, matur suwun. Nek. Matur Nggih, suwun. sami-sami nggih. Nggih. Terima kasih. Mas sapa jenenge sapa ho? Paimin. Anggi. Paimin. Anggi. Ah. Masih belum bisa Elsa. Oke. Masih belum bisa. Bel- Masih belum bisa bel- Neni. Lagi. Belum bisa. Belum bisa. Belum bisa. Masih belum bisa. Silakan dicoba kembali. Urung belum iso. Urung Belum iso. bisa. Urung iso. Ngapa ya kok urung iso? Lah ya kadang nggak bisa masuk. Ini belum bisa. Jadi Belum bisa. ini. belum bisa. Urung iso. Yang masuk. Urung Nur bisa. Ceria Kota Blitar masih belum bisa kita Urung iso terima. Ngapa ya kok iso? urung Mbak iso? Susi belum bisa kita terima teleponnya. Nah ini juga belum bisa ini Nur. Ngapa Pak ya? Nur apa Bu Nur? Iki urung iso ya? Iki kok iso? Lah, Mas iki- Adi. Cacing. Iso. Halo Dangdut. Halo Dangdut, Wa- assalamualaikum. Waalaikumsalam Murtini Basa Jawa. Perdining basa Jawa. Nggih. Le, cacing? Adi. Hah? Kok cacing? Enggak ya, Adi. lewat kono njaluk cacing kabeh. Masa toh? Manut yang uti mau yang kung. Heeh. Kok demongi lek iki kok Wes gak sida tak bela wes jar wong ora njaluk cacing. ben Cacing. Iki basa Jawane ya. Basa Jawane pindho. Kuwi basa Indonesiane apa? Pindho kalih. Salah.
Sekali-kali betul atau enggak? Ah, ora bener kok, aku bener seneng wong kae no. Mesti anggere jawab mesti salah. Salah, bener salah kowe. Makane Tiang jalur niku nggone salah nggih, Pak. Ya, ya. iya no, mulane Ya, jenenge sajane- masalah. Mulane jenenge masalah. Monggo, monggo. Salame. Salame damel sedaya mawon. Ya. Nggih. Kersane semangat. Oke. Gawi. Iya wis sing penting but gawe ya cahan gandeng. Heeh. Nggih. Ngoten mawon. Ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Mas Adi Cacing. sudah bergabung. Urung iso. jadi Yaya kaget. masih belum bisa masuk. Aku melu keri Mbah Dul, sapa? Urung iso. Oke, iso. Oh, sapa? Belum Kok urung bisa. ya? Nyapa ya kok angel ngene ya? Lah iya. Putra Rotan Mojo nggih matur sembah nuwun nggih matur kayu dhuwur kalau. Oh iya sudah. Masih belum bisa kita terima ya? Urung iso, urung Yang iso. dari Akhir di luhur Bekasi Wis. Jombang wis ya. Ani Andi, iki urung iso ya. Kunir Kidul. Inggih, nyapa to telepon Dewi Pak? Lestari Sugeng Siang. Inggih, Dewi Lestari. Salam kagem sedaya mawon. Inggih matur sembah nuwun. Cak to Cak to, tanggamu Selampung iki lho iso. Ini bisa. Ah. Halo Dangdut. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wat ini basa Jawa. Berdini basa Jawa. Saking. Saking. Saking kula Mbak Sunil Seti. Mbak Sunil. Nggih Mbak Sunil. Mbak Sunil. Nggih. Saking Kota Blitar. Kota Blitar, Mbak Sunil, Blitar pundi panjenengan? Kula Blitar Kota lho. Oh, Blitar Panjen Kota. Kidul. Oh, Panjen Kidul. Inggih Panjen Kidul, kula menika rumiyin kanca pleke Inggih. Pak Heri Nugroho, nggih ta. Oh, Pak Eri mantan bupati. Inggih, nggih. Oh, inggih, Kanca inggih. plek Blitar kuwatah kanca-kanca, nggih ta. Kanca riyen saderenge dados bupati. Sapunipun dados bupati, persmeanipun pendopo enggal wonten menika wonten Ronggo Hadi Negara. menika kula rumiyin nggih. Oh, Pripun inggih. dong? Nggih. Inggih, menika nyuwun Inggih, pirsa lho, nggih. Lho. Badhe nyuwun pirsa. Inggih. Pindho menika bahasa Indonesia. Pindho nika lek mboten klentu lho Nggih. nggih. Niki sing kula ruwi niku pindho niku kok kaya kembar memper ngoten niku napa bener napa salah? Lek kembar salah. Lek memper padha karo ngoten niku. Lah niku bahasa Indonesiane napa? Padha karo iki padha karo bahasa Indonesiane sama. Salah kalau Se. sama. Kurang. Sama. Ayo. Lek sing basa Kurang tepat. Lek sing basa Jawa apa bener pindho niku basa sama jawab basa Jawa bener, tapi bahasa Indonesiane napa? Bahasa Indonesiane kembar. Salah. Salah. Wong karek muni mirip ngono ta. Oh, mirip. Seperti. Seperti Lah. Seperti mirip. Oh, berhubung niki wis rada anu napa iso request lagu nggih, Napa Lek? request cobi napa? Request-e kula mangke nyuwun lelagon. Nggih. Niku lho Lek Dul, sing sinden alasan niku lho Oh, Lek. sinden alasan nggih mengke kersanipun Nggih. padosaken. Niku sing reto sinten Lek Dul? Anak kula lanang Nurbayan. Ono sinden alasan lagu niku pun dangu sak tenane. Lah niku diriwari dadene anyar nggih. Pak Arianto niku nggih bola kalian kula ingkang sampeyan Pak Bupati Blitar. Inggih Mas Inggih. Wali Kota Ruhin Mas Saman Hudi menika nggih bola. Lah kula menika Waduh, Pak Ari kula menika lurah Sananetan rumiyin nggih ta. Oh, anu njabat tahun pinten Lek? Tahun 88. 8. Oh, injih. Nggih mekaten Nggih, nggih. kula asli rumiyin dhateng Sananetan, nggih sanan kula nek sanan Nggih. kula bapak kula Pak Partorjo bakul jamu. Lek teng balapan niku pacar kula namine Mbak Muah. Kok pacarnya di Anu niku sinden niku sinipun? Pripun? Mbak Muah niku makaryane napa sinden? Sinden nggih Waranggono nggih. Oh, injih, Mbak. Wah, Mbak Muah to Lek Dul. Balapan. Tandalan niku. Wah, Oh, niku. injih. Oh, iya. Injih kok yo anu Lek Dul, niku kok yo
Nate pacaran karo Piye to kene? Lek Dul niku jan terkenal. Lah, nggih to. Lek Dul cara panjenengan niku dereng gadah garwa kula ya purun lho. Garwa niku Niki enten calon kula teng ngarep niki calon kula. Dudu, Ding. Kula tak minggir mawon Mbak Suni. Iki ngapunten lho menawi. Boten. Lek jadian kali Lek Dul dipun jagi ingkang tenanan Lek Dul menika multi talenta. Mbak Sunil, kula tak atret mawon jenengan monggo. Kapan-kapan Mbak Suni lek tindak Kediri pinarak nggih. Nggih, insyaallah. Nggih lalakone niku wau nggih. Alasan menika kami atur salam. Kagem sedaya kemawon ingkang wonten Blitar Kota Kediri Tulungagung. Oh nggih. Presidenan lan ingkang saged jangka. Menika salamipun sedaya mugi pinaringan ginanjar seger kuarasan sehat Amin ya selalu rabbal alamin. rezeki lancar tinebeno ing rubeda napa-napa. Mekaten nggih Lek Dul Mbak Asti. Nggih. Matur sembah nuwun Matur nggih. nuwun. Mboten Mbak Sunil Seti pamit riyin. Santi terima kasih. Waalaikumsalam Mbak Sunil, terima kasih sudah bergabung dengan kita hari ini. Sik jajal satu lagi. Halo Dangdut. Halo Dangdut. Wartining basa Assalamualaikum Jawa. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Inggih wabarakatuh. werdine basa Jawa. Werdine basa Jawa. Inggih badhe nyuwun pirsa nggih. Nggih. Nah, saknalika menika basa Indonesia ini menapa? Mbah. Boten ngertosi, Lah Mbah. mboten ngertos salah mawon. Angel-angel lho marai jawabane. Nggih, salah mawon. Monggo. Nggih, salame nggih. Nggih. Mak Neni, Ibu Junjung Merah sekalian, Mbak Dewi, Mbak Siti Kolifah, Mbak Jatawati, Mbak sinten mau Mbak Robin. Nggih. Nggih, sene pasar-pasar Sono Bedeng nggih, pasar Durung, pasar Besi, sene Bumi Asri Mbak Afi, sedaya mawon. Inggih. Berarti mboten asal nyuwun lagu nggih. Mboten saged to. Lah Jenengan katekno. mboten tindak mriki Mbak Tu. Oh, temu di pasar. Nggih, Pak No ngarep-ngarep. Oh, Pak No ngarep-ngarep. Nggih, kapan-kapan mau Aku kok gak tau disambangi Mbak Dul to. Oh, nggih, binjing-binjing mawon. Niki tasik nglumpukne dhuwit. Mriku tasik repot, mriku nggawa manuk tok ora nggawa dhuwit. Nggawa manuk tok ora nggawa dhuwit dikepung karo sak pasar. Jenengan utang no. Wah, oh medhi tok Pak No. Nggih. Utang kali Pak No. Nggih, Bu Tunjung Merah nggih matur sembah. Kok butuh to Nenek? Nenek Burung, terima kasih Nenek Burung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nenek burung itu tadi. Nenek Burung, Ya. Mbak Yayu Haryani Kedungwaru, terima kasih. Terima kasih Gedung Waru Tulungagung. Nggih. Sopo iki? Oh, suaranya mirip. Mosok toh. Masa. Belum deh. Ah. Halo Dangdut. Halo, werdine basa Jawa. Kok nyapa kok ora semangat? Iso masuk. Sing semangat. Pedesen. Oh, pedisen. Mama apa? Pamer. Oh, pamer tok. Isine pamer. Nah, iya toh. Kono kepedisen kene kecut deh. Kecut. Ojo pamer to, Le. Hah? Ya kudune biasa-biasa. Biasa-biasa apa? Oh, kene kecut deh. Susi. Mbak Susi, Nggih, itu jawab pertanyaan Mbak Susi. Werdine basa Jawa. werdine basa Jawa. Saknalika kuwi apa? Basa Indonesiane. Seketika. Salah. Salah mamam dhewe Salah koncone ra mamam dhewe, diparingi. heeh, syukur. Iya, lek bener disalah. Oh, salah. Salame ge sapa? Salah. Sing bener apa? Ah, sebenarnya sampean nemu kepedesen kuwi. Salam buat semua saja. Lagune Ora oleh wong Lagu toh. ora bisa bedak. wis manut wis. Oh, lah iya. Manut enak. Oke. Iya pedesen. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pedesen iki ngomong-ngomongi wong ya. Ndah iya to. Oh. Aku lho luwe tak omongne saiki aku luwe. Luwe. Ayo laran luwe ya. Wis wayahe lagu lho iki. Dari Sunario Grandeng, terima Nggih, kasih. Grandeng. Sudah Miss bergabung Rina, dengan nggih. kita, saya delok di bawahnya. Dato Atin. Datuk Atin. Oh, hadir. dari Bandar Oh, Bandar Lampung. Nggih, matur Mbak sembah Asu nuwun. sampean genteni endingnya sing telepon ki mesti guyu. Kenapa kok genteni? Genteni sing endingnya mesti kok piye to nyapa guyu? Ya, pancen yo duwe lambe ya. Ngono to. Heeh. Om.
Om, terima kasih Om. Om, terima kasih Om dong. Es degan jeruk nipis. Nggih. Jumbo. Oh, yang ada di Hayamuro. Hayamuro, nggih Anto. Tanpa ruang. Ruang. Ora enek kancane berarti tanpa ruang iki enek kancane. Satu terakhir Iya, ya. satu terakhir. Telepon terakhir hari ini kita terima. Halo Dangdut. Halo. Nggih, ngerti ning basa Jawa. Ini bahasa Jawi. Dari mana, Pak? Dari Gus Rian Mulyo. Oh, Gus Rian, monggo. Nggih, menika wonten basa Jawi sanalika. Menika basa Indonesianipun menapa? Saat ini. Lepat. Masih lo. Monggo salam aja. Salam. Salamipun kangge sedaya kemawon. Nggih. Nggih. Midhangetaken Nggih. Sampun. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih rawuhipun nggih. Nggih, baik itu untuk kawan-kawan yang sudah bergabung nggih, yang sudah lewat telepon. Sudah. Wes. Anto wis. Saknalika artinya ya. Oh. Nggih. Nggih, matur suwun. Terima kasih untuk kawan-kawan yang sudah bergabung lewat Facebook kita. Nggih. Hari ini mohon maaf kalau mungkin ada yang ketinggalan, belum kebaca. Belum rasa gagal fokus nyawang aku ngene gagal fokus. Orang yang sampean yang lho, Rafiqul Mustaqim lho. Ada Muhammad Anas yang di Pare matur suwun. Terima kasih untuk kawan-kawan semuanya. Mohon maaf yang ada di di Facebook.